Ya Allah, alhamdulillah. Sampai kapan kita menang? Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Salemro. Di sini ada Ibu dan Lydia. Kita masih ada di lapangan Bandar Sri Bawono ya, di Lampung Timur tepatnya. Dan ini kita mau ngelencer di tempat saudara dulure ibu teman-teman ya. Dan tempatnya itu tepat banget di depan lapangan ya, di masjid. Nah, kita mau mampir ke sini. Dan si Kesia lagi mainan sana sama Alwi sama Yuna, ada Mbak Iti, Mbak Nong juga. Dan kita nyelindut sebentar. Tuh, kayak enak. Saya kira gerbangnya, Bun. Buka. Ya, sedang, Bu. Wih. Bebas, Ibu. Oh, gedang. Bebas ngambil. Oh, saya kira tempatnya wis komplit, dapur umum, tempat wudhu wanita. Nah, ini tempat apa? Ruang kunci istirahat. Oh, ini rest area ya. Tapi kok didalahin yang jero? Gak ning jopo. Ya pun. Iya, bener. Boleh. Assalamualaikum. Dok, sendal adik tak boleh kini kau lihat ya. Lali. Pul. Pul Pak Samsul. Ya Allah, alhamdulillah. Sampai kapan kita menang? Bangun. Seteng nanti. Wong sing ngene le. Ya iki sing badan. Nggih. Oh iya. Ini anak-anak do main ngono lho lek. Oh, ngene. Sing tak pikir. Ya. Eh ora mau. Namung kula kalau niki melok niki anake cilik anak-anak ngarepan lho lek. Dolanan Bapak. Tak enak men njenengan jam ngarep. Tuwa Pak. Jam dino. Wes jam. Ngene api kan. Nek iki masih ketutup iki nek tapi tetap krungu. Tapi aku ketutup gak krungu. Gak krungu. Wes sampean wes tepat sampean. Wes meh seminggu lek. Nganu Reza itu kesel terus ada tuh orang tani di marek orang, jadi orang yang di jeplas yang dicat mampir-mampir neng dinding itu pun buatan Pak Samsul orang situ bawa kendaraan dia. Oke, Reza, Reza terus bojone niki anak istri itu tak pula kali ini kota. Mobil di sini. Sama di bawah dia kan. Yang buatan toh. Reza, Reza fotonya ini kini Reza itu kan semoga. Belayan ke bawah tentumut. Lo terus si kimor ini nih. Betul, pak sepeda motor. Teng lapangan Briko, kalih mbak mbak pulo. Betul, are-are alit wau disukai teng dolanan Briko, kulo nyelindut merigi. Pembelajar kene. Gae, cepet kene kyo main. Kayaknya wong iki hotel iki ora ana ning Banyuwangi. Ana ning dulur-dulurune kan Bonsari. Mampir kene istilah barang. Oh, tapi perbalek rene nek. Wis. Hotel iki lho Cempaka. Cempaka. Kan wong kono. Iki apa nek Buari? Itu iki anake anu sapa? Adike Lur. Mamae. Nek sing sekolah teng Kosgoro rencange nganu heli ni kok? Nur. Nur nggih Mbak Nur. Lah sampean kenal ya? Nggih kan heli ni kok dulurku lho. Oh, heli nggih. Anakku heli nggih. Heli nggih ora wali rene nang kok barang ngene ya. Nggih. Apik mudahan lek ya tempatnya kok enak iki enak tempat istirahat bareng. Iya. Malam kemis ketemu istirahat sampean. Hah? Ketemu istirahat. Ya pas nggae kae rono ne. Kuwet-kuwetan.
Sana ngaji. Ora ora aku ki lho ning kene guru ngopo dadi tukang anu. Ora iso apa. Sampeyan kan dina presilah ta? Kaya duwe mantel aku. Senen ning ambek aku ki lek. Bulan yang lalu rene. Heeh. Teh sing Dewi ini kok kula mboten mampir mriki. Mampir mlesor le. Mboten iku padahal rada suwi kae ya, Dok. Tapi sing mampir sing mampir kula. Oh iya, dia tak kon mampir kae. Mampir kula nggih, kali genduk. Bandar endi ta jenenge? RK 16. Itu dengan Helen apa? Nggih, lurus e. Lurus Helen. Helen. Helen kek kapane kae rene ya? Rene. Tapi sebar-baran. Tapi si dulur Helen. Heeh. Nggih. Helen iki kok putune Siwo kula. Oh, Monggo. Jadi ada teret-teretane sapu. Lho, sepeda motoran iki Mbak mriki. Sapa Helim? Helim. Karo Wahid. Terus ngono, terus Bayen. Cae ati rana. Dadi mate ya kedek namu nolak urusan omae kuwi. Nggih jane. Wis ya, kita harus selatan to. Sinten? Oh, aku lah. Nggih sing ning Helim iki. Pon kok sering dengan Helim, dek kagak nanti ya mampir aku. Sama nih karyawan ini kenal? Dia kenal, ya UE. Cek sedulur ya? Oke. Saya cek sedulur tak karyawan. Enggak. Malah akrab ya jenengan. Oh ya dulur tenang. Lah niki Mbak sinten iki? Kok mboten nate kepanggih? Oh, tamu ado berarti. Ya iku mana anak iki rene dhisik karo Nur karo anak sing cilik kae. Rayan jawane lek. Nggih, Rayan. Terus mamake sorene iku. Kerjane nang sekolah. Rayan. Rayan tuh. Oh, tenan. Hati mereka orang sudah anggap lah, dah mungkin dari yang tersing meriki. Wong dia ini kan hotel kita nono takkan mampir guna istilah. Mampir saya lebih susun mereka. Takkan ngejai hati gue kebetulan dene. Mau pilih aja kosong. Kayak bojone gemati. Tadi kerasan. Tadi kerasan. Ya aku kaget sama mamae, orang ngerti blas, dulur kene iki ora iso ngerti blas. Cara jawane aja ngekeki kejutan kula niku, nyukani kejutan moro-moro mriki. Heeh. Tibake malah mamae pas banget sakit. Ning rumah sakit pasan. Pas hari niku diberangkatkan teng rumah sakit teng Aka. Jam loro teko de ya. Ampun. Nggih, Bu kula. Ya saiki sehat, pun. Ampun. Sakjane tiange nggih sehat. Namung enten gondok kados gondok ngoten lho. Jare kon operasi supaya wis dadi operasi wong iso sehat mentar kae. Gek pas arep di operasi wis dipuwacai arep di bekas kele. Lho kok darah iki tinggi. Mikir nawi nggih. Jawane iki ngerti kadungan ning omahmu enek besan gek kok ngopo mau piye-piye wae dadi darah tinggi malah alah Bu lak dereng waktune operasi bolak-balik sik lha keletan satu jelas ora operasi minggu ya ora operasi oleh balik karo dokternya. Tapi sehate kok ngene mbok mulih ae. Dipikir-pikir teng anak-anake nek iso ora usah operasi umure pun sepuh sakne. Ditandani obati nek bisa diobati pakai herbal ya ku pakai herbal mawon. Biasa lak wong Jawa lak nek kok bobok-bobok apa ngene ya. Lah iya niku iya, niko anak sakit aku gula obat dewe terus kebon-kebon niko. Nangge, herbal niku ampuh. Kayu teh apa telurnya? Sapi niku apa itu? Kayaknya kecing manis sih dia kita tahu macam mana? Iyo. Ginjal apa kecing manis? Aku gula godong tak pak iman. Suka-suka telur kebon godong teraten dia mari. Kayak itu aku gula suka-suka telur kebon-kebon niko godong ingatan. Pakailah iya kan mendina rono le, makanya kan anaknya sekolah nganu takbet pondok ini kan pondok. Oke teman-teman, sebanyak yang sudah subscribe channel Bajidut, terus apa namanya Maulidia Salembro, terus saya.